Iki permasalahane. Oh, karang latu-latune urung dibuntel. Untung ora ngopling. Kene donya. Ning ndi golek segitiga iki. Ning kene. Enak ya. Janji tenan nang ndi? Lah. Digoleki lah kok duduk manis ning kono iki piye? Oh iya, Ding, ndek iki marek tangki selfie yo ning kene iki. Ayo mlaku. Biasa. Loh, segitiga brodol kabeh kene iki. Priye brodol iki? Ngene iki nambahi pegayanku ngene iki. Dondome sik. Korat karet gorengan kopi. Cikar kape digeret macan. Amit-amit prawan saiki. Disenggol jerit ditubruk mapan. Tak gentok terus neneng nunuke nonong. Iki kesempak ora digarap iki wis ora dadi iki kok. Entumise. Redet kabeh kok ngene. Cepet ngene iki. No. Lah, ngene aman latu-latuku. Ini apa tuh kok cekit-cekit? Aduh. Ayo, karang koyok ngono dirubung semut. Untung gendalaku rantek ini. Malah aku ini. Kayak enak apa maneh iki. Enak apa tuh, Bos? Sajake kok power lu banget, Bos. Ora, aku mau kira anak penting karo awakmu. Penting apa, Bos? Ngene lho, kolam iki kan lak awan enak awakmu. Lak bengi ora nek sing jaga. Terus firasatku kuwi ora penak. Bah, ngono kuwi padha karo ora percaya karo aku to, Bos. Aku ya ora penak to. Ora ngonone, Mar. Aku iki lak sing godho mek menungso ya ora apa-apa. Lah lak barang halus kuwi. Barang halus sih maksudnya apa to, Bos? Barang halus ya tepung, terigu, kanji. Loh, lah apa sampean saiki arep buka warung piye? Ora piraymu kuwi. Kowe dijak omong malah celometan. Karepku iki kolam liar tak golek nek pager. Beyo. Lah pager sakmene mbuan iki lho, Bos. Mosok sik kurang dhuwur maneh.
Masalah maksudnya aku golek wong tuwek sing pinter. Lah wong tuwek piye to, Bos? Golek wong tuwek dijejer-jejer ngono dige pager. Ya Allah, Mar, Sumarjo lagi ngono le. Piye apa to, Bos? Nyuwek cangkemmu lho. Gak ngomong apa-apa. Walah, sing sampean karepne wong tuwek sing dadi sesepuh ngono to, Bos? Lah, ya kuwi lho sing tak maksud, Mar. Mbok yo ngomong ket mau lek kuwi. Lek masalah kuwi aja kuwatir. Kok njuk aku iki lho pakare wae. Masalah perdukunan. Mulai dukun lor sampai kidul. Kuwi aku ro kabeh, kenal kabeh aku kuwi. Sampeyan golek sing paling top. Iki enek Bos, sing paling limited edition. Jenenge Pak Dilangkir. Lah krungu-krungu winginane iki melu audisi perdukunan ning luar negeri. Kayak nomor 1, Bos. Masa sampean kurang mantap Pak Dilangkir iki? Tenan to kuwi, Mar? Bah, lah sampean piye to, Bos? Kok bangga kurang percaya kuwi? Ya wis, saiki aku manut karo awakmu. Ya wis, lek ngono sampean enteni ning kene dhisik. Aku tak ngene Pak Dilangkir. Wonge enek enggak? Soale wong kuwi sibuk. Ya wis, tak enteni ngene. Ya, kene sik, Bos ya. Sik. Wah, Bos, ketiwasan, Bos. Loh, ketiwasan piye? Dukunmu mati. Ora ngono, Bos. Tiba Pak Dilangkir iki mau wonge enak acara ning luar kota. Kon magri kebun jeruk ning kono. Lah terus piye, Mar? Lah, iki enek, Bos, siji maneh. Wonge ampuh jane iki wong iki. Sopo? Ya sing duwe tanah iki, Bos. Mbah Momo kuwi. Pak Momo sing ndek tanah iki. Lho, sampean yo gak paham piye to? Wong iki lho ampuh kuwi. Meneng-meneng ngene, bah, gak macem-macem karo kuwi. Ya wis, ana saiki rono ae. Saiki? Ya mumpung rungdan iki. Ya wis. Sik, Bos ya. Toto-toto sik, gek rono. Ya wis, ganti totoni gak enek Pak Momo. Ayo. Mas, Pak Momo wis wira ketok ning ndi to? Yo, lek ngene iki biasa ning omah jam-jam ngene iki, Mbak. Pun. Mbah Momo. Mbah. Kue to, Mas? Nggih, Mbah, enten perlu ya, Mbah. Ayo kono nunggu kono. Oh, nggih, Mbah, kono. Sumar, piye kabare, Mar? Sae, Mbah, Oke. sae. Loh, Nduk Ria, piye kabare, Nduk? Sae, Pak. Nah, terus awakmu nganggo tanahku ki jodoh apa ora? Alhamdulillah, Pak. Oh, mangkane apa-apa nek disyukuri ya ta, disabari insyaallah ada berkahnya. Nggih. Ngono lho, ya ta? Niki ngeten, Mbah. Nggih, piye? Rawuh kula wonten mriki wonten perlu kalih njenengan. Hmm. Nomor setunggal silaturahmi. Nomor kalih niku kula ngeteraken bos kula. Lah niki kersane bos kula ingkang matur teng jenengan mawon, Bos. Monggo, Mbah. Piye, Nduk? Ana apa? Walah ngene lho, Pak. Aku iki pirang-pirang dina kuwi ngimpi elek. Lho, apa nek telek? Ya ora ngonone, Pak. Lah piye? Kolam sakmono mbane aku ngimpi. Lah kok ora enek iwake lho, Pak. Ngono. Sik, tak dol aja ya. Ora apa-apa, Nduk. Masalah kuwi. Gampang wis kuwi. Engko nek wong macem-macem, jih yen terus cagak ben dileput pisan. Maksude ngeten lho, Mbah. Mo. Piye? Niku wau dugi mriku wau maksude Hmm. ajenge niki tulung jenengan.
Nggih sampean pagri lah kolamnya niku kersane aman saking gangguan-gangguan barang halus ngoten. Ngene lho, Mar. Aku ki bukane ra iso. Tapi moh. Lah napa to, Mbak? Jane niku kula sampun cenggene Pak Dilangkir mriku nggih, Pak. Tapi tiyang mboten nenten niku wau. Lah, kuwi lek urusan ngono-ngono ki bagene langkir. Bukannya aku ki ra iso. Kuwi urusane langkir wis. Ngoten. Yo. Piye to malah Pak nesu lho. Oh. Wis enten ana langkir kono. Ngoten, Mbak. Yo. Nggih pun lek ngoten kula nyuwun pamit nggih. Ya wis. Nggih. Monggo, Mbak. Ya. Mangsulin nggih, Pak. Ya. Piye to? Saiki pilih not. Sing ndi? Ayo to, kesuwen. Wis sik to, milih ki alon-alon. Lah. Sing kene wis, Nah niki, tenan to. yakin nggih? Yakin. Oncot anggemu. Itenono kowe marene. Yo. Tenan. Bener tenono kowe. Pilih neh saiki. Iki Don, panggah ning kono aku bakal Yakin? mantep. Yakin. Lah, iki lho sing tak golek iki yang ngene iki. Ngene, bentaran. Moncrot cangkemmu. Yo. Oh, tenan kowe. Sik. Inat. Tenan? Yo, cukup suwen. Nile. Ayo. Nono. Ngodiar cangkemmu kowe. Ayo dah. Ah. Endi? Yuk. Tak nyeluk boloku. Alah, suwen kowe iki. Bilahong. Inat. Tenan. Yo. Dah. Moncrot neh kowe le guru ngene iki tok. Le. Lah pengen selamat ya mbedhek sing bener ngono kuwi. Ya lho, ndak aja kesuwen to. Apa Pak gak mau bulat ae ndak ayo. Apa gak ngene moncrot cangkem. Lah ndak lah. Ale. Nyadam ngeliat terus-terus ngene le. Kapokmu kapan? Ono kowe nak. Wah. Kok malah nyadam ngene, Don? Ayo Pasan pe. dua kampleng kene kowe. Dolanan yo ora le nesuwan, Don. Gendang sana. Oke. Mangkane to, lek milih iki sing titis. Lek pengen selamat iki milih sing titis, biar nyadam cangkemmu. Ayo. Oh, Mila. cuma kaplok kene kok. Ih, Le, nyadam neh kowe le, lek mau atur ngene iki le. ono kowe. Su. Gendang sana. Oke. Los. Tapi tak sawan-sawan raimu wis ora penak nyadam ngono to bisa. Sojo kakan cangkem kowe. Oh, sing ndi? Ki. Kuwi apa Nat? Berarti kowe kan mau ngapusi aku kowe dancuk dolanan ngapusi tok kowe. Karepmu piye? Karepmu piye? Yo ora to, Don. Iku dolanan ngono tok kaya wis Kampleng kene kok. Ngapusi tok kan mau. Njal temileng Nat. Dolanan ngapusi tok kowe. Cuk. Lah kok malah kleman ning kono to, Don kowe, Don? Tamu kowe arep jero aku dadine. Cuk, jom ayo kowe. Wah. Ayo, aku yang main dia. Ayo. Ayo main dia. Rancok lunya kowe welet.
kaya udan barang ya pas. Alah. Woi, Nat, sekarang lagi. Woi, coba ayo, Nat. Woi, Nat. Aduh, ora krek. Woi. Pak Mo. Tolong Pak Mo. Mlebu kandang singa wis jelas kenek weh. Jane cangkeme sapa to asu. Kowe te jane iki. Hop hop. Kok mau gerang ora kena iki bom ya. Jane iki nyapa to? Gerang-gerang ora diatur. So. Ting. Bangun. Hop hop hop. Ayo kowe. Weh hop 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 hop. Hop hop. Hop. Hop hop kita domeng, Bro. Boleh gitu. Jual lo kamu. Dolanan suwan. Apa diopo kowe? Gerang-gerang toto wong masyarakat ora apik. Oh, wah, buka kene. Iya, Pak Mo, iya. Yo Pak Mo. Buka kene. Panggah. Hop. Panggah. Oh, memang gerak-gerakan lah. Nego. Nggih Pak Mo. Iki yo ngono, Nat. Ora ndek sopan bos to ngene wong tuwa iki. Nggih. Yo, padahal nek. Ya, cok. Jentos neng takakne montrot kowe kok. Jane iki pola apa mau? Don, Nat. Don Pak. Aku pengen ngerti. Dolanan nang masukan. Orang supiye? Nah, Orang kali tok kan mau. ada mana? Tampil yang tanganmu. Gerang, jawab ya. Iya Pak Mo. Ono, kudu nginjal sepuro ono. Nggih Pak Mo. Bintang. Seprane ya Don. Ya. Delokan to Pak Mo. Piye to? Ayo, Don. Wis sepuro iki lho, menat. Sepuro. Seprane ya Don ya. Coba baleni nih. Ora. Nah, ngono kan ya. Ape? Oh. Damai iki. Iya Pak. Damai. Ya wes, Aman. aman. Cuma nyepur aku kelas seperan udah. Ikhlas kok. Jajal iki nek. Coba baleni nih lho. Ora. Nah, ya ngono disawangi apik. Wis to. Lek pemuda kabeh kaya awak-awakmu iki negara iso ambrol. Ambrol ya pokoknya tumpuan botol piye? Iya nek ngebleki cengelmu yen modar pisan. Dar ya, Not. Wis sore, Nak. Awakmu wis ngarep urung? Iya ya, urung ya, Don. Urung ngaret aku ya. Lah ana ayo, ndang ngarep ae. Ya ayo, ayo. Pamit sik ning Pak Mono. Iya. Ya ngono sing rukun. Aja tukaran, disawang wong ora pantes. Nggih, Pak. Sesuk lek wayah dolan yo rene. Tapi Wis pamit sik, Pak. ya. Aku pamit sih, Pak ya. Ya. Awas tetep tukaran meneh. Ora, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh.